Elok tenan. Bagong medeni iso ambles bumi iso mabur. Kok Prabu kula sumanggaken kula mboten saged mengsah Bagong gilani katidayan. Nun sewu nggih. Paman garba ruji wonten menapa Bagong saged ambles bumi saged ngambah dirgantara kula sumanggaken nggih. Suramrata Jamrata imbang yang padha-padha. Iki cah gleleng, duk deng sama radeng, duk bis sama kubis. Ayo, sencaki mundur. Sapa iki satriya nganggo rompi? Bar nyanyi dangdut. Parat. Weh, Gatot Kaca. Ora basa. Basa sampean mung arep belani Kresna ta? Tabasanono sampean belani Nata Ndarawati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbane aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendel kira iso mabur sawangan. Jan ra wedi. Medun. Medun kaya aku banter. Medun kok alon-alon. Welo ngece we. Padahal aku ora iso medun banter. Hah? Mabur wis tak duduke. Sekali iki kowe ora kaget. Pancen satya pompengan. Delon. Asem ira wedi. Jedul. Mabur, langsung ambles. Langsung jedul. Waduh, cilaka iki. Kok kita kaya ora grogi babar blas.